Jenengan paribasane teng masjid wancine Jumatan. Isoe nek nggawa dhuwit 2000. 2000 niku akeh saiki. Saiki nggih. Nek zaman kula cilik niku 500. 100 rupiah. Sakniki 2000 lah. 2000 kok sawane keleleran nggone meja iki. Wis tak bena masjid wayahe Jumatan. Ampun ngantos diremehno. Pun nggadahi niku nggih niku sing dibetok. Nek nggada jenengan nggada kata ya sing kata. Duwike atusan juta kok mek 2000. Kayak isin ya karo pangeran. Ngono njaluk swarga ya Allah. Muga-muga mlebu swarga 2000. Dadi nek duwe kathah mboten harta sing kathah. Diumumno mboten napa-napa. Pak Takmir niki kula sedekah harta 200 juta. Saman umumno mboten napa-napa. Ah nek kepengin mboten ketok mlitene, carane gampang. Sedekahe 200, jariah 200 juta. Pak Takmir mangke sing saman umumno 10 juta mawon. Utawa 2 juta mawon. Tapi kula jariah 200 juta ampun jenengan sanjang sinten-sinten. Nah, carane ngoten. Dadi ketoke engko biasane wonten-wonten sing sirik biasane sik anu iku wong sugih kok mek 2 juta. Aku sing kiri 2 juta. Metu ana wong sing sirik. Padahal niku pun nyengidakno amale sing diketokno mek 2 juta asine 200 juta carane ngoten. Cek gak soalé tiang sing sugih nah mboten sedekah niku sok-sokan dirasani kalian tiang iku duwe akeh mobil gonta-ganti omahe mbangun ae kok gak tau ngetokno arta kanggo masjid. Nah niki wae mbangun masjid niku